Lah gitu kok jari ndak kopel. Kayak kemarin-kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, Wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi, kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Sabar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Baca itu. Obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teyus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Dalang Jawa Official. Tonton videonya sampai selesai agar tidak gagal paham. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share-nya. Kelapa muda ya Mas.
Woi. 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 Yo. Woi. Ing kutha Semarang la iki malinge oi Astur. Krabala kang tumingal perang campo samya medali ler tatet wilating kata dany mangkong manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngedali wuwus Prasta Surawilaga kaya buta
Ngong regil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo. Mas miber panonku pating kalepyur. Durung swenggonku untek dalem iki malinge sing nyidra sekaring kedaton Ngastina Dewi Banawati. Nuwun. Aswatama Aswasuta utama Aswa jaran Suta anak utama apik kowe iki anake jaran sing apik babu parat. Slendro sing dadi rasaku, slendro sing dadi jiwaku. Anoman. Balekno Dewi Banawati. Dewi Banawati bakal tak balekke marang negara Ngastina yen dadane Anoman wis pecah. Wela dalah sugih kendel Bantawani. Wani karo Swatama sing tak wedeni apamu. Legan golek momongan pupuno golek pacangan merangi tatal ngrajiawu. Lena kaprayan lahir batin. Ora ilang tak kedepot tebadah dawuh sati gawe aja takon dosa kowe. Wah! Oh! Hey! Ah! Oh! Boy! Nyekatan yang berwalang Anoman tandangmu. Ah! Oh! Boy!
Munyuk elek cekel bekuk dadekne ingon-ingon kebun binatang. Maju. Hit ha. Hei. Ah. Ho. Hi ah. Ho. Ha ho. At ya. Ha. Semigat. Yo, palaran dek. Oh. Keparat si murang tata wani tanding kelawan mami iki satriya nuwe cedayeng palu gonsa apa siratan sing ngalena prapteng katokno budinira siramasti bakal lale satria ambil barang mangarso Nek wayang. Ta. Hey. Hoi. Ho ha hoi. Ho ha ha. Seminggat. Top. Hoi. Hoi.
Masya Allah, anak buah Heru ya nang kene. Sis. Iki. Kok katok enek tulisane Maji iki ya. Ayo ndi kura liyane. Kabrabak sro kabranang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda Rayoli binentang desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana Anoman dingesakne omalan nepak bun-bunan kethek bosen urip kethek wis jeleh ngemut legining gula kethek wis bosen nyawang soroting srengenge. Anoman, ratel nenggala cepak swargamu kowe. Piak, piak, piak. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukara ageng kowe ladalah kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan yen Kurawa aku ngadepi isih saguh ning yen Nalendra Mandura Prabu Baladewa wis ngetokke pusakane Kyai Nenggala Anoman ora wani ngadepi eling-eling Nata Mandura Prabu Baladewa iki isih kakange Nata Ndrawati Prabu Kresna kamangka Anoman ana ing jaman Mahabharata ngabdi ana ing sinuwun Ndrawati Prabu Kresna ya tinimbang ora dadi gawe luwih becik Anoman nyimpang dalan aku bakal bali ana ing pondok pesantren Sumur Jalatunda Jalatunda Jalatunda
Masya Allah. Puh linting ya Allah, ya Allah. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Tan ono kang sinembah amung zat maha murah. Tan ono kang sinembah amung zat maha murah. Plak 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 plak. Gusti iku amung sawiji kang nyukupi kabutuhan sayaki tanpa putra uga tanpa nutraake ora ana sawiji kang mandangi kan ana kang sinembah amung zat maha murah kan ana kang sinembah amung zat maha murah. Antarja gadhe kanca Antasena Al Ikhlas doning Kiai. Dawuh Gusti iku amung Qul sawiji huwallahu ahad. kang nyukupi kebutuhan Allahu sayaki somad. tanpa putra uga Lam yalid walam yulad. ora ana Walam sawiji yakul lahu kang kufuwan mandani lan ana kang sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Ya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Subhanallah. Santri-santriku Torjo Tut Antasena. Kula wonten dawuh Yai. Wonten dawuh Yai. Apa, Mbah? Sepisan ora lali ngegungke rasa syukur marang Gusti Allah, Gusti sing murbeng dumadi, Gusti sing ngecat Lombok Ijo. Lanang kaloro ngaturke salam sholawat kanggo junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang wis bisa nggawa umate saka dalan kang meteng dedet lilimengan tumekaning dalan kang padhang jinggelang. Ya Allah, ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ba'du. Antarja wonten dawuh guru. Tut wonten dawuh guru. Antasena apa, Mbah? Sumurupaya pawitane wong meguru kuwi kapercayan. Yen kuwi Antarja Gatotkaca lan kuwi Antasena wis percaya sak wutuhe marang Kiai Dawaluddin, mesti bakal katekan kang mbok jangka, kasembadan kang mbok gayuh. Saiki aku arep bakal takon marang kowe cah telu. Wis madhep mantep apa durung anggonmu meguru marang aku? Sampun Kiai, sampun Kiai. Wis Mbah, wis madhep mantep aku. Ya. Lah yen ngene kowe wis percaya marang aku. Aku kang selaku dadi gurumu, enak? Ora bakal duweni rasa wigih kang sarta ringa-ringa, anggonku bakal nuturi marang kowe kabeh. Pamriye apa supaya kowe bocah telu padha slamet donyamu ya slamet akhiratmu. Ngene ya Le, slindruh sing dadi rasaku. Wong urip aning alam donya kuwi wajib bekti marang 5 perkara. Sepisan bekti marang Gusti kang murbeng dumadi kanthi cara nindakake parentah lan ngedohi cegah. Mekaten Kiai. Angka 2 bekti marang wong tuwa sing wis ngukir jiwa ragamu. Angka 3 bekti marang maratuwa yen kowe besok wis rabi. Napa kudu bekti marang maratuwa? Amarga maratuwa sing menehi dalan kenikmatan sing donya tanpa timbang wujude bojo. Angka 4 bekti marang guru utawa dwija.
Guru dibekteni mergo sing ngulang lan minterke kowe. Wiwit kowe durung iso maca dadi iso maca, wiwit kowe durung bisa nulis dadi bisa nulis. Angka 5 sing pungkasan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ba'du. Angka 5 kowe kudu bekti marang undang-undange negara. Undang-undange negara kowe urip ning Nuswantara kudu ngabekti marang undang-undang pranatane negara. Yen 5 perkara iki mbok lakoni, bekti 5 perkara iki bakal slamet donyamu, slamet akhiratmu. Kang Gatut. Piye Antasena? Kang Gatut. Piye? Mosik to? Awake dhewe iki mrene ndang takon apa perlune. Ngono. Awake dhewe ngono kuwi lho, Kang. Wingko nek ceramah sewengi ndak rampung, ngono. Ora nek enteke ndang takono, awake dhewe iki rene iki janjane ora arep meguru, ning arepe goleki ilange Petruk. Ngono lho, Kang. Mriki. Panemban Kiai Dawaluddin. Ya Antarja piye? Kula sowan dhateng mriki niku saklintunipun badhe puruhita dhateng Jengandika. Badhe wonten babakan ingkang badhe kula tangletaken dumateng Jengandika Rama Panemban Kiai Dawaluddin. Sing kok takoke apa le? Ngaten Panemban, para pepunden Pandhawa niku rak awit siyen mboten nate pisah kalian para punakawan. Lah kula dateng mriki niku badhe madosi ilangipun punakawan Petruk. Petruk ki panganan apa? Lho niku sanes niku tiyang. Oh menungso nggih. Abdinipun para Pandhawa. Dados kula sak adi-adi kula sowan mriki badhe madosi murcanipun Petruk. Monggo Sang Panemban. Mbok menawi paduka mangertos Petruk sak menika sampun pejah napa taksih urip. Kowe tekok Petruk isih urip apa wis mati ngono ta? Lho niki taksih urip napa sampun pejah Panemban? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Yen kowe percaya Petruk isih urip, ya pancen isih urip. Yen kowe percaya Petruk wis mati, ya pancen wis mati. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Trong tung trong tung trong tung trong tung. Piye Kang? Gumantung rasane awake dhewe. Nek yakin Petruk urip ya urip, nek Petruk wis mati ya berarti Petruk wis mati. Takonono nek awake dhewe sing percaya nek Petruk jek urip, saiki ning ndi cae? Romo Kiai, piye Antarja kula badhe tanget malih. Tekon babakan apa? Kula pitados, kula percaya Petruk niku tasih urip. Lah banjur sakmenika kula badhe tanget Petruk sakmenika nek menawi Petruk pancen bener-bener taksih urip, Petruk mapanipun wonten pundi Romo Kiai? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Yen kowe percaya Petruk ana jagat kulon, ya pancen ana jagat kulon. Yen kowe percaya Petruk ana jagat wetan, ya ana jagat wetan. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Trong tung trong tung trong trong tung trong tung. Piye? Kakak Antarja piye? Trong tung trong tung trong trong tung trong tung. Musik ta? Trong tunge iki engko lho. Nek percaya Petruk ning jagat kulon ya ning kulon, nek ning ngetan ning ngetan. Meguru karo wong kocluk. Mbah, Antasena piye? Aku percaya Petruk isih urip, ora manggon ning jagat kulon, ora manggon ning jagat wetan. Aku percaya Petruk urip cae ning kene. Endi cae saiki? Gumantung rasamu dhewe. Oh! Wes, iki nek terusne iki nganti jam 7 isuk iki. Ngene ya Antasena.
Aku ora perlu jelasne. Ning tak duduhi kata kuncine. Kata kuncine napa? Petruk ora sah mbok goleki. Mengko nek wis wayahe balik, mesti Petruk bakal balik. Mbah, piye? Sampeyan wis tau ngemut mercon bledos. Jawaban kok ndak menentui piye ta? Aku malih ora percaya yen sampeyan ki kiai sing winong wong ing dewa, kiai sing wis weruh sadurunge winarah. Jal, saiki aku arep takon. Bar iki arep enek kedadian apa? Oh, kowe tekon bar iki arep enek kedadian apa? Ora sangku gumantung lho. Ndak kok. Bar iki ditanono Antasena? Heeh. Kene arep ketekan Anoman nggawa Putri Ngastina Dewi Banowati. Yen ndak percaya buktekno. Padha becik lakumu Anoman nering Sambikala Kiai. Kowe bar dikeroyok karo Kurawa. Iau ora? Inggih, leres Kiai. Ning kowe mundur merga Baladewa sing maju nggawa nenggala. Iau ora? Inggih, sowan kula mboten ijen panemban. Kowe nggawa bojone Prabu Duryudana Dewi Banowati. Ya ampun Anoman. Iki apa wis tekan pondok Sumur Jalatundha? Sampun Sang Dewi. Lah ndi gurumu ndi kiaimu? Kula aturi madhep teng wingking. Niku Kiai Dawaluddin guru kula. Ya ampun Batobat. Ganteng cempe Anoman. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah. Amma ba'du. Kucluk. Enten apa to yo? Kula badhe sambat ning isin wonten santri-santri paduka. Anoman, kula wonten dawuh. Wonge nek ora duweni keperluan begadang aja begadang, turu. Nggih. Antarja, kula wonten dawuh. Sesuk subuhan sing adan kowe. Turu. Ora entuk santri turu bengi-bengi. Nggih. Aja lali wijik sadurunge turu. Nggih, Rama Yai. Are kaca, bubuk. Wis wengi. Nggih. Antasena, kowe aja mbling le. Turu wis bengi, ngono? Aku ngerti ya jane. Mbah Yai arep nyenuk Mbok De. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Amma ba'du. Kowe muridku kok natang dhewe kowe. Aku kok Mbok De arep nyenuk Mbok De. Iki kok nek tak senuk tenan piye. Ya Allah. Pripun yo? Sakit napa keluhane napa nggo? Badhe konsultasi napa? Yai, pripun? Aku mangan ora enak. Ngombe ora seger. Turu ndak iso angler. Sampun dangu sakitipun. 3 wulan. Gulune kemeng lumayan. Ngadeg maknyar konang-konang rada. Mungkak-mungkuk nemen. Tangane sing tengen. Sing tengen. Nah, iki megar mak biar. Keri mboten. Bel gedes yo keri to. Oh Kiai bel gedes yo keri. Lah nek keri niku tegese sampeyan isih urip. Ngono. Wong cek ngadeg kaya ngene kok yo isih ngarani mati. Sampeyan isih urip.
Sampean miturut panyawang kula disuntikno tekan ngendi-ngendi ora mari. Digawa ning dokter yen perlu luar negeri ora iso waras. Lah banjur tambane apa? Nyun sewu ya, nyun sewu. Jenengan wiwit cilik mbiyen napa duweni kanca lanang sing cedhak bendina runtang-runtung ngalor ngidul ning durung bisa ngungkapne rasa tresna kaselak rabi dhewe-dhewe. Nggih mboten. Nggih mboten. Iya. Wiwit sekolah sampeyan nandur tresna ning bareng tumekaning padha kodrat sing tumempuh kudu rabi dhewe-dhewe. Iya. Malah kadang kala nek jam istirahat pas jaman sik sekolah nu sampean cocok noroki ngokokne sarapan. Iya. Ada. Merga saben dina weruh, merga saben dina temu, ora ngira babar pisan obah jroning kalbu, ora ngira babar pisan obah hawa nafsu. Ing antaraning priya wanita ingkang padha nandur tresna, ing antaraning lanang lan wadon kang padha nandur bronto, lamun bisa ketemu obah jroning kalbu, obah jroning kalbu. Nggih mboten. Iya. Ya. Namun demikian kodrat kang sumandang nyapa tegecek-ecek iki nyapa. Namun demikian kodrat kang sumanding kono rabi dhewe sampean rabi dhewe. Namun demikian jroning ati terus nyawiji, jroning ati terus nyawiji, adoh ing mata cedhak jroning rasa. Iau ora. Pun 5 niki. Final. Sing sampean kangeni ngarepe al. Al. Sampean kangen karo Arjuna ya ora? Tobat ngaturaken pangapunten awit sedaya kalepatan kula. Kula kinten paduka tiyang saudon telu saurupan tinipun jebul paduka menika Kyai ingkang waskita winong ing dewa. Kula kangen kaliyan Arjuna Sang Kyai. Nangis entuk ning aja daerah kene. Daerah sensitif. Sampeyan nek nyedak-nyedak ki iso kluget-kluget dhewe, ngoten. Iya ya ampun. Nggih. Sampeyan arep ing ndi? Uyuh. Gusti nyuwun ngapura. Layak ditambani tekan ngendi-ngendi ora waras, layak ditambani tekan ngendi-ngendi ora bergas. Tinemune jebul dicedhek karo Kyai Dawaludin, tinemune jebul bener. Nah, sampean wis urip dhewe-dhewe, serabi dhewe-dhewe, wates saiki ora ana pageri. Kangen entuk ning kudu nganggo wates, kan? Kabeh eling-eling kono ya wis bebrayan, sampean ya wis bebrayan. Lho dikandhani malah mlengos. Nyuwun sewu slerekanipun dereng dipun. Ya Allah, ya Allah. Lah wong slerekane mlutu diunggahne medune. Ya Allah. Nyuwun ngapunten Radi Lancang. Nggih. Pripun paduka saged nemokaken kula kalih Arjuna napa mboten? Nggih, pripun nggih. Sampeyan nunggu 15 dina. 15 dinten? Heeh, mengke Janaka Pak insyaallah putraning pangeran mengke mriki cae. Ya ampun. Mengke kula ketemu kalih Janaka. Nggih. Ya Arjunaku, ya ampun. Napa saged ketemu? Nggih. Watone sampean mulih dhisik, engko nek wis 15 dina rene meneh. Mboten kula tak nginep mriki mawon. Lho, nginep mriki. Nggih, kula sisan badhe ngaji teng mriki. Kula pengin saged alih baktak sak jam kok dal-dal rok jak.
Ainukin. Oh. Ya. Ning mriki kamare nggih sak wontene lho, sak wontene. Wonten kasure. Mboten napa-napa penting kula petuk Janaka. Nggih. Belok kanan pun teng mriku. Monggo Panembahan. Ya. Yo sapa iki jeding? Kula Sang Dewi. Gatotkaca nggih. Lha ndang metu wae yo aku keblet pipis lho jero nganti nonong kaya ngene iki. Nggih. Kula tak medal riyen. Nggih. Medal. Kowe metu aku tak mlebu. Yo lawange tak tutup aku tak dodok. Gerajak. Yo ya ampun ngisor iki kalen to, Mbak. Layak suarane gemuntang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Amma ba'du. Nah, ya. Kono rupiah. Aja dile. Tut. Wonten dawuh Panembahan. Kowe arep nyang ndi? Badhe medal pados angin. Aku arep salat tahajud. Engko nek enek tamu arep ngrubeda aku, singkirna ya. Kuwi mara bahaya kanggone pertapan Sumurjaya Tunduk. Nggih, ngestaken dawuh. Tindakno. Miyat langeneng kalang yuwana gelar pandamuncar. Tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono asari mongso katiga Katut kaca kula wonten dawuh Mandura kowe ya meguru nang kene lho ringki aku pengen petuk Nyai Dawaludin nembe nindakaken tapa brata tak jogarke mboten angsal mbuh ora idep kena ora kena kudu ketemu ing dina iki kelawan begawan utawa Kyai Dawaludin nyuwun sewu paduka kundur kemawon menawi pengen slamet mboten usah ganggu gawe edan tak trolong nengko Yayi pane karo krang ya lamu ma baina itu mau khalqam wa yuqitu nabi sa'il ilmi ila bimasa wa si'a kursi samawati wal ardi wa la yaudu khiftu ma wa wal alil atik loh kebobolan Sumurjaya Tunduk
ing tresnane ro marang Dyah Kanon Cinawi. Pranyata pandhita sing winong wong ing Bathara Ketitik arep tak crolong nenggala ana daya angin lesa sing biandang marang ragane Baladewa. Yo. Akal musuh akal, okol musuh okol. Pancen tak akoni. Baladewa yen perkara kawaskitan, perkara ilmu alus aku ora bisa. Aku bakal sambat marang adikku Yayi Dwarawati Prabu Kresna sing dadi titising Bathara Wisnu. Kresna, tulungono aku Kresna. Ana pendhita anyar katon, pendhita tak tundung-tundung. Pendhita anyar katon sing wani ganggu gawe marang Prabu Baladewa. Tulungono aku Kresna. Yen kowe ora nulungi Baladewa, ora usah dadi adine Baladewa.
Pusaka Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina. Wa sing rembug aku disambati kelawan Kyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kyai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatunda. Lah, aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutaing getih. Lah tinemune jebul Kyai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Kyai Duryudana. Bareng tak buktekke Kresna, kadone Kyai Dawaludin pendhita kang wina wong ing dewa cinaketing Gusti ketitik pusaka nenggala kang ndak tamakne ora tumama malah kesempya ing darat dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih. Mula tek aku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasekeng Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lerihin janging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyan to dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kyai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Pinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin. Yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek. Aja to Kyai Dawaludin Pondok Sumur Jalatunda badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe. Hina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro sageter kini donganing kung nirwowo sing bene panco iki Janaka nuwuning Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk. Petruk ilang nuwuning lakar kasinggihan. Sumenea sawetara ning pawon mengko bakal entuk pepadang kowe Janaka. Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Nambah dhateng kula pun Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wah. Kowe arep rene kula badhe meguru dhateng Sumur Jalatunda. Omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Wah. Wis tuwek ojek gendaan. Nah iya to. Anakmu, anak kula pun mati. Bojomu, bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya. Dwarawati kae omahe sapa? Edian.
golek seraya, golek jago, nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jokomurti? Kula badhe puruhita dhateng Nalendra Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jokomurti arep bubarke Pondok Sumur Jalatunda. Yen wis bisa nglangkai Dawaludin nyoh tampanana. Petruk sing dadi kiai. Nggih, Mo. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku urung bisiki ya. Nah, iki lho. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nuwun inggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Engko besok sangumu ning perang Bratayuda Jaya Binangun Dimas. Ayo. Aja songar sesongaran. Kowe sing dadi kiai kelakon mati dening aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Aku ora bakal wani karo bocah wedok. Nggo apa maneni cah wedok? Lho, aku ki lanang, kowe ki wedok. Lanang, wedok, aku kuwi lanang. Ayo. Arep ngaku lanang lho iki lho. Ayo berubah ora? Badar sejati wujud ora? Iki nek ora mlebu ki jariku lho. Kurantawati bojoku. Ya ampun, Kang Mas panjenengane jane ning endi ae? Aku Badar dadi wujud satriya bagus mung goleki aku lagi netepi lajering kautaman yo ki ndandani moraling para kawulodase kang mapan ana negara Ngastina Gandeng. Pakaryanku wis rampung, ayo bali. Muga-muga pakaryan iki dadi aku minangka dadi kiai. Ana ing besuke negara Ngastina bakal suda watak angkara murka. Kurawa barisan witing kelapa cawisna gempur pendo. Witing kelapa
sing peteng wis padhang. Nggih mboten witing klopone ruwet kok. Ora padhang dadine. Nggih sing baku memuji wonten ing HUT Ambal Warsa SMA Negeri 1 Nganjuk menika sageta barokah berkah prestasi muridipun selangkah lebih maju kuncara hanjayeng